rombongan. Nanti. Kena gak? Iya masalah. Ya bener ya. Kena aku nawa kena gak ono enak biae. Loh, awak dhewe usaha. Wis kene ja aku eling-eling nama kena anak mari ujian cak ya. Aku jan melu ngene duit cak. Balik utang. Kok Yo kamu utang nyelek. Kena jare mari ana dasar. Ya kok soalnya dasar gak tahu ambur-amburan iki. Karo Pak Nomane akeh jame 500 jare. dari 500 2000 lho gak tak kei. Wis 200 Gak usah. Wong kon utangmu enak tuminyamu dablek. Bojomu lah tak kasih berat nang omah 2 kilo, 3 bulan tak bisa undi. Ya 200 nene ono. Oleh. Nah, kan kon iku lapo sing utang arek gendeng iki. Gua ngomong. Ah, sini. Kon ngomong lan aku gendeng-gendeng lho. Lho sing ngomong gendeng lho sapa jenenge? Nang rame lho. Mas Ajone ku senengane Pak Ganteng. Lho, kowe iki bakal bocane jan Kanjeng kaya iblis. Iblis. Dari kegantengan ada lambemu lho kaya cucuke manuk labut. Aku gak ono peno, gak ono apa jago. Aku nyomong blai iblis yo. Peno yo gak mangan garbis iki. Oh, iya kabeh. Setan arek. Sekolah setan-setan mari gitu setan. Sing ngomong setan iki sapa? Lah lambemu lho. Jone iki lho esuk-esuk mesti mangan rawon. Ya. Wes kan foto duit piro? Ya foto 500, Gus. Kanggo anakmu sekolah. Kanggo anakku sekolah. Wes ngomong nang omah. Ah, nek awakmu jandene ngono gak apa-apa, Gus. Ngene awake ku lak dicari sana kan datang sekolah. Oke, jam 9 kamu datang ke rumah wis Wis alhamdulillah nek awakmu iso nyanggupi aku ngono Gus gak apa-apa. Matur suwun Gus Dewi. Ya seneng demen awakku nek ana omongan gak apa-apa, Gus. Rambuté abang nganyeng. Gondol gak abang ireng isian. Roke ireng. Celane sing ireng garokan. Buri Mah kana buntute. noleh Memundak kenger. siap gerak. Siap. Balik kanan gerak. Bali ya bali, Itu jenenge mubang. Mau pengelak genduri bisa mau. Siap gerak. Siap. Balik kanan gerak. Bali ya bali, Bun. Iku mubang koyo. Lah iya. Siap gerak. Siap. Balik kanan gerak. Bali. Oh. Gus, ini banyak ngomong. Yang ini kucing dari nikah bahaya tanya dari. Arek kok putih nih koyo ngene. Ya Gus. Iku umpamane ngombe kopi ngono kuwi. Lho, ketok irenge gone goroan saking putih Gus. Blender. Ketok ireng. Ketok irenge Umpamane ngombe teh. lho ketok Sokrate nek goroan blender ketok Sokrate. Umpamane susu. Gak ketok Gus. Kok gak ketok? Ditutupi susune. Wedang susu. Ya wedang susu. Bokong-bokongane apik. Bokong-bokongane. Iki duwe anak mesti apik-apik. Kok iso ngarani api? Sapi nek ajeng iku bokong-bokongane. Anak-anak iki apik-apik kok. Tibae bokonge arep kaya sapi ni bokong ngadeli lho. Ini iki katoke ukuran kilo. Ya butuh kok sampe teko katok-katok iki. Oh, mulu ya. Tapi ini gak resep wong dodol martabak. Dodol martabak. Mesti Joko. Pasal Nasi Joko. cilik. Wong dodol martabak itu gelpunge lak sak ngene. Sak ngene ya. Cilik baru diceklek. Oh, ya. Masih siap ngono. Ya. Umpamane kasok iku cilik, carane gawe. Wong. Mesti sedeng. Ya. Tak kenali. Oke. Pipi kok koyo ngono. Bisa kaya pindah pipi. Nuwun sewu, Mbak. Paling asma sinten kula Agus. Pri menika kanca kula Pri. Kok piyambakan badhe tindak pundi njenengan? Pundi? Ambok semau, bodan mentok sik Pri. Apa sih?
delok putih tak ngerti cara Jawa. Tak ngerti cara Jawa. Namanya siapa nih? Kok sendirian aja lo? Nama saya Gus Pur, itu siapa sih? Malam-malam jalan sendiri ngapain sih lo? Nampaknya ada apa sih kamu seminang ini udah kayak Twitter aja. Jawa karo. Bahasa Indonesia nggak ngerti. Masa Madura? Iya, bahasa Madura. Loh, perak mau tapelak kocak Madura tontu sih orang ini. Ya nak? Apa nyorot? Nyorot itu mundur. Mundur apa ada nyorot? Bi, Andi. Kenal lagi gula Agus. Dia mukri, mun arwah poso sama. Dorong bahasa. Kalau arwah. Iya, namanya dorong bahasa. Dorong mabe Andi. Bede telok minggu. Apa telok minggu? Telok minggu. Oh, telok minggu. Aneh apa? Tapi lah, terus. Cina. Ya, bahasa Cina loh. Bahasa Cina iso. Cik, tadi Li Cheng Sui. Sini. Apa Li Cheng Sui itu? Li Cheng Sui itu bahasa Cina yang pedalaman. Oh, pedalaman. Bahasa Cina kuoi. Kuoi. Li Cheng Sui siapa namanya? Oh, berarti Li Cheng Sui itu siapa namanya? Aku nek kepedalan gone berat Mbak Li Cheng Sui ya. Itu cái chiêu nó tầng tầng của chiêu à cái ngủ nó như gì cả biết nó cọp tung tung chiêu qua cọp Kowe ki ate nang ndok kae. apa sih aku ngomong gak bisa mau Kurang sopan. umpamanya sopan Gak bisa mau nih, Gus. oh lah Sembarang ku nyope ku sing sopan rek. Nek sopan semau iki. dhewe iku wong anu duwe ada ketimuran ya Makane ku sing sopan. iya Apa masalah rambutnya kayak manuk gembira Apa nih sopan? Bapak. Jangan mas iya kriti baik Makane sing sopan. iya Nek sopan disemau ya Nami sampean sinten, Mbak? wiwi apa Pri? Jeneng Iya kan? Pakai tidak pun di Mbak. Tinggal ini kalau berapa mas? Nang diberi Nonton udu. ayo dijak barang uang tahu iya Mbak, sareng kae kula kali aku sih, Mbak. ngatur nuwun mas kula nggih para mawon timbangane kula niki melampah piyambak yang istri dalu-dalu ilmane kula nang dalu-dalu kan nek napa nggih boten pantes mila mangke kula iki jenengan kersa dampingi kula boten napa-napa Gus kok ambemu kok sampe pagi. Ilo nabi. Ngenyek kon. Ngenyek kon. Sopo menengae? Sopo menengae? Kaya ayu-ayu. Kaya ayu-ayu. Mukri duwe pacar, Mbak. Mukri duwe pacar. Lah nek ayu dibandingno pacare Mukri. Si ayu kon. Ayu pacarku. Iya, ayu iki. Ngono. Rambut semirah. Rambut semirah, Pak. Pacare Mukri. Pacare Mukri. Bundul. Potongan lanang. Potongan lanang. Anak wong soge. Anak wong soge. Praotone treke papat. Papat Plastik. plastik. Tunggu nduk tanggapan niku lho, Bi. Menengae ta. Kon gak anu paling kon niku umpamane dadi artis ngono. Alah, paling kon niku disiarno nduk radio. Radio, Siarno televisi. televisi, Mukri. Mukri yo. Disiarno nduk cara masjid. Oh, apa? Wes, Bi. Kon gayu. Kayu. Tungkakmu kaya raiku. Tungkamu kok. Wah, Gus. Lali. Nek ora ngono bersalah kon. Ya kuwi ya. Baik. Raiku lho kaya tungkak. Baik. Kok baik, Gus? Wah, Bokri. Kon sapa gak cuma ditorot ngono bisa. Apa? Bisa? Gulumu kaya ana piring. Iya, Gus, mari kena stempel. Gus, aku ditapuk kaya ngene, Gus. Lagi wong tangan arek wedok mosok loro
sik didelok wong akeh Wong akeh. ngomong gak loro Gak loro. Gak loro. gak loro Gak loro. gak loro Remegus. Kon ngomong gak loro ta gati-gati tambah terus nek Gus. Bareng wis rupane elek, kurang ajar. Macet tapi kan manis. Tapi lah gak wadus. Tapi kan rauh. Tapi lah gak sabunan. Tapi kan Tapi lah utangan. tak beju. Tapi lah durung lunas. Jalur mana nak megat. sampean sih Apa sih tak? bisa ngomong aja sapa yang meneng ae Kok meneng ae, meneng ya meneng. lah gitulah nama saya Gus Kubri itu siapa sih Kayak ngomong ya, Cak. Loh, ngapain sih lu Cak tengah berakhir, Cak. ya koyo ngene sih ngomong Sebagai sama siapa? Gus Kubri Frida. oh kamu ngapain sih Sama ya. Mukri Mbak. Frida. Gus, ayo jenenge jagung Frida Gus. Oh, salah. Udah. Hah? Udah. Enak dadi wong bojok. Gak tau enak. Takon malaikat menro buka bola. Kocok ini juga ada kita. Kocok. iki mang aku kan ono pencu mengkurang terus tak balik ono akeh iki Mbak, kowe aku dirobong jem mbok pencut, Mbak. Mbak Frida Yo, Cak. lah malam sampe ngomain di Yo, aku wae Cak. Sama bawa. lah bawaan mau koyo kecot Sama tekan aku. alamatnya mana Mana? loh coy Iya, Cak. jadi nang tekan di bengi-bengi Yo, mulai tanggapan. tanggapan apa Sekarang kan? Loh, nggak tidurin. mulane aku gembul pon kok keroken Aku bawa mie gitu loh, Cak. Walah penyakit. Penyakit saja. penyanyi kan Iya. Oh iya penyanyi. penyanyi apa Oh, iya campur-campur. campur apa Campur telek, campur retro. maksudnya Cari. Oh campur sari Gus. masa sampean mang sing main jetis mah Lu kok Cak? aku mang kan teko Sidoarjo aku liwat kono Oh, lima. rene Lapangan mah. iya saya mulai esuk Loh, mulai besok sampai bengi. Wah, Cak. ngono iki tak kok bermuyu Hah? eh Oh, iya sih, Cak. lho aja dimpet lho Iya, Kak. mulai bapak ibu nek rasa kepingin pipis no aja sampai diempet kencing batu ini paman tunggu 3 minggu sak pipis bareng pipis ngetokno pondasi angel lho iya terus Nah, iya itu, Cak. Itu mau. ngene iki aku iki mau kepengin pipis di lapangan iki Iya. Kau ono nggone pipis kan Terus? panitia gak kekeki mbon tapi ono omah durung dadi jedinge ya durung dadi Iya. ngisore jeding ku ono senge Cenge. jeding durung dadi Durung dadi. ono senge Cenge terus. iki ben mlebu man Belek. tak rungokno teko yo wong isore seng sedina gak nguyu Kamu yuk. ranah tang ranah terus nabrak ojo banyak-banyak wong diempet Gus. tang aku iki ndak suwi kalau wong dibretno aja koyo kenal poti Vespa itu sampe ayo Tutup, Cak. rambutnya abang Iya. Balik, balik. oh Bukan coba aku rambutnya. jadi sampe nanti Boleh, Cak. Nek mangi ku ngenteni kendaraan gak ono. Lah bareng rombongan sih Tinggalan aku ki mau. ya gak ono le balone ini yo Ono. nang malang meneh Eh. Jompok. Aku tahu. wah lagi bae lanang wedok padha gatel iki Kono, kenapa aku nginepan iki? Besok ini aku nih, Cak. Apa? Nginepan. kan wis wong itu iki Kan wong itu ya. Meneh aku mulai. Meneh mulai lho. Wis masalah penginapan gampang. Jadi, Yo nang omahe Jonet. jadi Mei. Yo namae Jonet. Omahe warna pink. Iya. Apa? warna pink tak rombongan itu lho Kok kan Jonet aku mau omahan kok mangkok. iya iya wedone ku temboke ngarep iku pink warnane Warna pink. Ya. Terus ngarepe tekerane ana wite klapa, wohe loro glantong. Oh, memang Jonet. Ngarep anak pitik loro
Larat. Anak titik klopo wae orang ganteng. Tapi tisu. Wis tisu. Warnane wis coklat iku. Suwe gak dondo ki sauput yo. Gagange itu lho misalnya ini. Kakaknya sana. Iya, tapi nek pakai isu kadang-kadang. Nek isu kadang-kadang pakai isu lho. Tapi kok kono iku ya ana wong wedok situ. Pembantune Jonet. Oh, anak pembantune. Iya, dia pembantu Jonet ku yo ada. Iya, berarti aku iki golek Mas Jonet. Iya. Omae warna Pink. ngarep-ngarep titik klopo Wah, lorong ganteng. pakai itu ta? Yo kakek nane am gelem nek gak gelem gak apa-apa sih. Gimana aku ganti? Lah iya. Berarti aku golek Mas Jonet ganteng. Iya, omahe kok warna iki ya. Iya. Mas Jonet ganteng. Hari ini senengane mbah. Lah iya. Gitu. Kok kok nang meja iki opo? Lah kok naik serukit mang aku lak njilik duwe 500 gak oleh sampe 200 yo gak oleh. Tunda mono aku mon saiki. Kon iku ngapur kon. Lah Bojone jone gak kenekan lho. Lah kok iso ngarani gak kenekan? Uangnya gede. Paling aja muring-muring. Apa Kon iku nang buli mangan gembung iki. iya iki sak barongane pisan terus. Temenan kon nek ono apa-apa kon tak mbok jawab. Mending Lah iku nang omahe Jonet, ketemu bojone Jonet, Jonet mulih. Gak tau ora iku. Kadang ono bocah. Kalau jek ngapur ae. Sepurane sing akeh. Tapi aku ya kepengin lho nek Jonet iku nek gegeran yo opo sih? Aku ya kepengin lho. Lah kamu kepengin terus. Iya, terus. Ayo nang omahe Markasi. Markasi. Omahe Markasi mah Jonet kan depan. Depan. Ayo liwat buri, terus nang ngarep. Ojo buka alam. Kamu buka jendela dibuka. Oh, jendela buka titik. Nek arek iku mlebu ketemu bojone, Iya. Jonet mulih hancur. Ayo, Bro.